Weh, kaget aku. Kaget iki wong we. Aku ku mikir iku lho ra mbok gawe ra ndek dhuwit. Ameh ngeki make Pak iki bingung aku. Gampang malah aku tak jalur. Lur duit nang Wis ndi? ta yo. Saiki. Yo. Ora ndi? Wis ta. Ora. Aku mau cari ndi iki? Tilek bae ra. Lah terus jare bocah bugawe. Iya loro duit. Yo Nang ndi? kono kono. Gone duit iku. Ono apane? Wis ta yo. Aku mau cari ndi? Wis ta. Bermelu. Lah terus golek duit kepiye? Yo jaluk bae to. Mbah sapa? Wis ta yo. Ora sik. Sik ono apa? Yang kono lha apa? Iya jaluk duit. Karo mbah sapa? Wis ta engko ki sugih langsung yo. Sugih. Ya weh, tenan ya titeni. Yo wis ta. Yo Tenan yo tak teni. Yo